Rip nato. Perang ngantuk to ya ini Rip. Linggo kene tak jak cerita, tak jak omong-omongan. Wis aja ngelucuk-lur ning kuwi sesuk Duduk kene lho, kursi linggo diklek. Linggo kene. Nang, linggo kene. Karepe omong-omongan. Kene linggo kene tak omongi Cahyo. Hipna tuh tak omongi. Ini ki apa urung ngantuk? Urung. Halah, mun kulo nyapang dalan dadi. Tak omongi, rungokno. Ngene lho. Mesti. Ini lho, tak omongi. Lah awan mang turu 5 jam. Terus pengini gak iso turu, kedip ngono. Mengenek daya turu. Besok tangi turu jadwalnya nyapo? Nyapu, terus nyapo neh? Nanti. Bar nyapu nyapo? Mandi. Heeh. Bar nyapu, mandi. Bar mandi nyapo? Nanti. Bar mandi mam. Jangan bayam mesti dijikokne karo Mak Rim. Kok sing kita nang kamar. Oh, saiki ngletak kamar. Mari ngono isai. Isa dandang. Isai dandang, isai apa neh? Gelas. Apa neh? Terus kono ke desa boleh tunggu. Heeh, sesuk-esuk Sesuk. Aku wis bengi engko tangane adem masuk angin. Masuk angin. Heeh. Isai gelas, ngedandang bar awan apa Bu? Bar awan turu. Bar turu ngewangi bakul Mas Tapo. Krungu. Ngewangi bakulan engko lek Mas Tapo duwe rejeki engko dijak metu tuku panganan-panganan. Ya. Bar bakul nyapa sore. Lek sore nyapa? Mangan bayem e banggan. Awan bar apa peng mangan neh mari ngono turu awan. Bar mari turu awan. Engko ngewangi bakul Mas Tapo, baku. Laris apa ora? Laris. Bakul apa Mas Tapo? Lek bakul lek ndi? Keranjang kuning. Buat teman-teman lek pengen beli neng. Sing banter. Sing durang ngono. Lek tuku nek ndi? Keranjang kuning. Lek bar sore mandi, bar mandi ndelok apa? Bar mandi sore kan ndelok apa? Delok Jackson. Delok bangunan apa ora iki sesuk? Bangunan sesuk. Sesuk sore. Sore. Delok bangunan. Oke apa ora? Oke. Kan delok bangunan, pokoknya manut ya Mas Tapo ya. Iki lek gak manut tak demungi ngono. Demungi. Lek ra manut pendile lang siji lho. Apa nih sing ilang? Rambut. Kok rambut to? Pendile. Pentil. Ilang siji engko. Krungu pra? Aja sembrono lho, oke?